Sigra milir Raden Arjuna. Apa samengko Raden Arjuna ora getun keduwung ing tembe mburine? Jalaran pusaka Kuntawijaya Ndanu iki kena kanggo sarana hanggone tetep urip. Nuwun duh penemban, landheping pusaka menika taksih kaungkulan kelawan hambeke bumi ingkang aweh panggesangan kanthi lila legawa tebih ing raos serik. Iya, nadyan ta bumi aweh panguripan, kalamun ora ana surya kang aweh pepadhang lan ngemu daya urip, cetha gotang lajeri uripmu Arjuna. Inggih, panjenipun kekalipun menika nguripi dhateng Dusagung dumadi duh penemban. Ya nadyan ta nguripana gawe pepadhang kaya dene wateke bumi lan surya, kalamun ora ana sipating banyu kang aweh katentreman, tak rasa isih gotang lajeri uripe manungsa sak jagat raya iki. Penemban, nuhun sabda paduka lajering dawuh pangandika paduka, nadyan salebeting batos menika hamengku hambeking toya ingkang aweh katentreman, nanging lair pantes mahanani getering asanes mamwi watekipun mendung. Lho kosek, apa ora ana cara liyane kejaba gawe geter? Tumrap aku gawe giris mirising liyan kanthi srana panggiri-giri kang mangkono mau bisa nuwuhake rasa gething mburu sengit. Nuwun sewu penemban, menika menawi jiwanipun brahmana, menawi jiwa satriya menika kedah ngadepi beda-bedane watak, mila kedah nyarira kalawan mendung. Ning lak gawe rasa gething mburu sengit marang liyan, semanten ugi kathah tiyang ingkang sami sumuyut nanging salebeting batos menika sami memoyok. Arjuna, ucapmu mau mung linandhesan panaliten. Anane negara gonjang ganjing ya sabab pakartine panguwasa kang tansah ngedhekke panggiri-giri. Penemban, ucap kula menika ugi linandhesan ing pamawas ingkang sampun nyata sumuyut salebeting batos mangra tingal sami nyacat lan sami memoyok. Oh, ngono. Arjuna, nuninggih penemban, yen ngono dina kalungguhan iki aku lan kowe ana geseng penemu lan cengkae pamanggih. Kados pundi sagedipun cukeng inggih awit pinanggih rengkeng. Penemban, kula nyuwun agung ing samudra pangaksami parandene kula Arjuna cukeng hanggenipun ngugemi dhateng pemanggih ora dadi boyo pangopo Raden. Yo kanthi kahanan sing kaya mangkene iki bisa percaya lamun to sejatine bener kuwi ora mapan ana ing siji, nanging bener iku mung gumantung saka ngendi hanggone mawas. Penemban, Mawas kawontenan menika langkung taliti bilih ngambah dhateng saindenging tlatah kanthi boten mbedakaken sae lan awon, asor kelawan luhur kadidine hambeking maruta. Iku bisa luwih sampurna maneh lamun to bisa gawe ayem jenjem minangka dadi pandom kiblating bebrayan kaya dene hambeke Kartika. Kalangkung pernah malih bilih saged damel ayem tentrem kados dene watak ing Hyang Candra asri gesangipun. Arjuna nuninggih penemban. Kabeh kang rinembug iki bisa jangkep Hastabrata lamun ta mahanani hambeke geni. Geni kae nadyan ta panas nanging bisa mbasmi angkara murka. Penemban menapa watak wolu menika saged damel sarana hayuningrat. Mengkene Raden, kabeh mau lamun ta tumus ing ati lan kababar ing pakarti yekti bakal bisa murakapi. Penemban piye Raden? Lajeng wonten pundi puncak ing Hastabrata menika? Tuk sumbere Hastabrata iku mung sifat wangson dadi tepa tuladha. Yen to kabeh iki bisa dadi tepa tuladha tumrap pribadine dhewe, munggahe marang keluarga lan bebrayan agung. Jagat iki anane mung hayu rahayu Raden. Raden Arjuna, yektine sira Raden wus ndarbeni wadah bokor kencana dadi kurungane wahyuning katentreman kang aran Wahyu Makutharama. Raden, wengakno pancandriyamu tampanana prabawane Wahyu Makutharama Arjuna. Seksenono jagat saisine Raden. Kejaba sira bisa gawe katentreman ana ngendi-endi papan. Ing tembe Harjuna besok bakal bisa nurunake trah ratu utawa sawijining turun kang jumeneng Nalendra. Rumaos marem antuk jatining pemarem duh penemban. Yo Raden, aku njaluk tulung pusaka Kuntawijaya Ndanu iki. Yen to ketemu kelawan kadangmu ing Ngawangga nuli pasrahno wujuding Kuntawijaya Ndanu iki. Arjuna mara wage enggal ngetrepana dharma mudhun saka pucuk ing ukir swela kene Raden. Aduh Yayi, Siadi ora mangerti lamun to kang aran Begawan Kesawa Sidi ngono ya sesingkloning pun Kakang ing Ndorowati. Yayi, aku nyekseni apa sing dadi tekadmu nggonmu ndarbeni niat kang gedhe, muga-muga tansah pinayungan dening panguwasaning jagat. Yayi, pun Kakang ing Ndorowati nyranti Siadi ana negara Ngamarta. Yayi.